Kang Mas Bagus sampun siaga. Monggo nulio kasuanaken kairing lelagon ingkang jumbuh menika kagem panglipur pamundutanipun lagunipun ingkang semi dangdut utawi lagu ingkang meriah kagem suwanipun Sriat Mojo Binanganten Sarimpit. Thank you.
diun ngawi dadi sigrak lan gumiak. Nah, iki wis arek mulai iki. Ya. Es alon kaya bebas e, kaya bebas. Ya. Aduh. Ki kudu ditambani karo manggala yudane iki. Ki kudu tambani karo manggala yudane. Alon-alon ceng, alon. Alon ceng, alon. Sabar, sabar. Ngasih tiba kemrucut ora krasa. Loro kok kon baleni. Nah, baris toto dari satu persatu ya. Saiki arep didume duit ning kudu ana lagune sik. Ya. Nah, juragan empang. Iki ora am nyanyi Mbak Ming arep polah sak kesele wis. Sak gembro biasa urung salto urung marem. Nah, iki bocah cilik metu saka ndi to? Saka Sanggarias Dimas wis muga-muga. Iki milih sing wedok-wedok. Heeh. Ayo. Ning aja dipilih sing pojok tengah dhewe.